Loh, petrol iki ben rawet di karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake petrol iki sekalian mau tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggap kok malang krek iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malang krek nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ayo sampean ngejakno po. Kula petrone kene kaya ngene padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani jembar wani. Oh, ora sawau. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawau. Gondok bleguduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Pangandana. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu kene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbangno kekuatane Pangandana. Kowe iso ngalahke Pangandana. Boyongan Asmarawati mboten ten iki bapane wong neter kaya. Metu japa? Metu japa aja kesuwen. Ayo. Jagat wasisane Ngubotoro wayah Bathara jagat Ipati ayo ndadake kaget sira pati ingsun piji ana ing ngarsane ingsun Patih Wasisa Praja nun inggih diwuji semban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan wanter sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuwun miji dhateng abdi kepatihan. Mugi andadosna ing kawuningan nalika ing abdi kepatihan mapan wonten ing sakjawining negari kumitir acara maras raos ing manahipun ing abdi pinduron salomba pinanjering alun-alun nanging sarwa wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan diweji wonten sabda pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Asmaradewa pati wonten timbalan paran pawartaning nggone ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara mula matur marang panjenengan ingsun menawi paduka dangu bab tata rakiting negari sadaya mboten badhe anguci wani para kawula sami sayek saeka kapiyakar luguring nusa bangsa utawi negari ing sila bentar medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridane ngaprang sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji semban kula gawe bombong penggaling sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan kaprayogakna nggone rong adem ngarsaning sun mati kawula nun inggih diwaji sampun mboten kirang prayoga inggih kula ngabiyantu ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun aja ning ngepodo saur manuk jeneng ingsun Adya Manem Brama marang rawuhing priyagung ing padha rawuh ana ing Gatulya negara ing Sila Bentar Purbawasisa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula semanggahaken paduka Gusti kula sanata patih ya kula nuwun sewu sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh menawing asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat menapa para saestu ingkang sampun kemarang lenggah wonten ing Gatulya negaring Sila Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondang ngumandang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna kula nuwun sewu panembahan menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ingkang abdi pun Asmaradewa gandak bleguduk sualu gembol sumarante hawela kula nuwun inggih ngger leres menapa dados sabda pangandika paduka anak Prabu Asmaradewa kula menika pandhita ing suka lima wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Durna wiladala jagat Dewa Bathara menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dene namung sak negari alit teko karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondang wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa beli panjenengan menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun panembahan matur nuwun sangetan dadosaken bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing suka lima dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa
tumrap ingkang bapeng sekalipun menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged dipun ukur mawi menapa kemawon nggir leres penemban nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pas ganpono keramiku njuk ngersanipun Sang Topo Begawan Durning Sukolimo kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang bapa namung kemarung kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmaradewa kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka yuwanen mugi kepareng sumene ingkang sawetawis menawi mboten klintu ingkang ngandherekaken Sang Topo Begawan Durna menika kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagung menapa paduka menika nalindring mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa Sinuwun jagat wasisaning Ubatara Wayaptur jagat Patih Indra Jaladewaku Rama Prabu kasinggihan mekaten kula menika nalindring mandura pun Prabu Baladewa kuwi ladala inggih matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika anak Prabu Mandura keparang rawuh wonten negaring sila bentar mriki awrat-awratipun dherekaken dhateng Bapa Begawan Durna anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring sila bentar keparang kula ngaturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jeneng andika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kaske cakno anggen jeneng andika lenggah Angger Baladewa sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi dene namung sak negari kula kemawon krawan para sepuh para minulya ing ngriki lenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing sila bentar nuwun sewu panjenengan menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jeneng andika Sang Topo Begawan Durna rawuh wonten negari ing sila bentar upami kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumrap ing sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhatun pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa penemban sangat ngaturaken gegeng panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Dene mekaten wiya sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos ing manahipun ingkang bapa ing saka lima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan. Kula menika jejeripun Brahmana. Jernyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nadha nembe sepisan menika kula sowan wonten regaring sila bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawong pinten-pinten taun. Menika ndadosaken bompong raos sing manahipun ing bapa ing saka lima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan panjenengan. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Lah, menika estunipun sowan kula mikira mboten saking bikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Semados kula angulari wonten pundi dunungipun negari sila bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang disebut sila bentar lan sak mangke sampun saged pepanggen lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta sababipun dene jeneng andika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negari sila bentar. Menapa dipun keparengaken radi mingset anggen kula ngabiyantu ngersa paduka. Sampun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken bapa panembaning saka lima Sang Topo Begawan Durna hendra ingkang puspitorum kasilring samirana mri sekarang
kadung ngas gandano maweh raras retnaning driya om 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 Estunipun mekaten, Ger. Sawanipun ing mbok ping saka lima wonten negaring sila bentar menika. Mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa. Magepokan kalian kawontenan negaring Ngastina. Inggih menika ing dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Kancan itu anak Prabu Duryudana menika bingung bingleng kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacarios Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapanduk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negaring Sila Bentar atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Ger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra-putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negaring Sila Bentar menika jagat wasisaning butur wayah tur jagat ila dal menapa dipun dawuhaken sang topo begawan Durna menika apan kepara saestu menawi ngaten cocok tekesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kalian setunggiling wanita nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sila Bentar lan saged pinanggih lan paduka sinuwun Prabu Asmaradewa ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang jejawah sonten sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih ingkang putra-putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe timun daup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara nuwun sewu sinuwun menapa dipun dawuhaken bapa penemban durung menika apan kepara saestu kula menawa dados saksi tama nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten gari Ngastina lan nampi dawuh pangandikanipun Yai Prabu Duryudana supados kula nderekaken jengkaripun bapa begawan Durna sowan wonten negaring Sila Bentar ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun penemban Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sila Bentar sangat boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewadene sak mangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan Sila Bentar lan sak mangke kula wonten suka lelaning penggalih mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sak mangke maringaken dhateng ingkang putra sangat mesaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara atmaja nalindra anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiang bambung tulut ngulurung mila sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng ingkang putra kula boyo wonten negari Ngastina menika saestu lho Ger menika leres mboten kula kok damel-damel Lesmana menika nuwun sewu najan atmaja nalendra ning mboten nampi kabejan sekedhik kemawon. Lesmana menika putra nalendra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Gesangipun menika tansah lara lapa langkung-langkung babakan pawestri. Samun wong salah Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin daup
kalian putri Nalindro ewaldene gagar wigartan antuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Dorowati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Bramana ingkang dipun gayuh dening Lesmana, ewaldene Lesmana menika ugi gagal. Mboten saged kasembatan daup. Wong salwangsul gayuh putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesakaken sanget, Nger. Malah do nalika semanten menika mung kepengin rabi sinden we ora kelakon. Cobi. Mangka wis layang-layangan. Wis WA-WA-anan. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalendra ingkang mboten nampi kapejan sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jengan diku anak Prabu kemarang maringaken ingkang putra. Tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhawuhaken ngampun Lesmana Mandra Kumara supados saged sak rambut. Sarimbit. Kalian temanten kakung. Inggih. Kula mangertos bapa penemban. Oh, mesakaken, Nger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus sanggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sakmenika sampun sarjana ekonomi. Menapa ngaten? Inggih. Ning nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa. Menika lho, sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Nger. Nuwun sewu menawi jenengan dika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung Nalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jenengan dika bebesanan kalian pun Prabu Duryudana. Nalendra ingkang kuncara Handayang Bawana jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana. Sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalendra ingkang sugih bandha bandhu, sugih bandha tegesipun sugih brana picis, sugih bandhu tegesipun Nalendra ingkang abebala raja. Cobi kula aturi manggalih. Negari menika mangke dipun bongkar. Lajeng dipun dantos ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 127. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu, Bapak Penemban Duna, kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun? Kula menika ugi bingung. Loh, bingungipun perkawis menapa? Menawi jeng ngandika menika badhe mboyong dhateng anak kula, kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawi bawa Nyakrawati Mbah Udendha. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuhipun Lesmana menika mangke ugi mboten sae kedadosanipun kosok wangsulipun menawi kula nduwa keparengipun Bapa Durna ning nek anak kula wis sambung tresna kalian Lesmana menika ugi mboten sae kedadosanipun sabab tumrap kula tiyang jejodhoan menika gegaranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng jalaran tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang temanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ingkang badhe mangun bali wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng. Lho, ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun merga tiyang badhe nambut sreneng akrami menika nuwun sewu sebaya mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking nyatanipun wonten tetembungan garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan duwe ancas gegayuhan ing urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho, kok benten kalian nggih kula nggih garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna menika nek ngendika kula nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok, Nger. Jebul garwa menika rong pribadi sing wis dadi sak badan.
loro-lorone duwe ancas gegayuhane urip iki wis ditunggalake. Oh, menika sae, menika sae. Nek cantrik-cantrik kula menika sami nyebataken garwa niku siji sigar siji dawa. Apa ora edan niku? Sampeyan kudune iso benerke. Mangke bade kula beneraken. Nggih. Menika ing ngangka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng. Sebab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak nanging njodhokaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun. Sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lampahan. Ubayane ora bakal bali njani. Oh, pancen iki leres-leres. Menapa menika mau, Gen? Siji seneng, seneng. Loro kenceng, kenceng. Kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng. Kaping tiganipun kepareng. Oh, sae menika. Petanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae. Nanging tumrap kula menika wonten suka lima menika mboten ngaten menika. Lho. Wonten suka lima mboten ngaten menika. Mboten. Nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda. Pancasuda menika dos pundi? Pancasuda menika dinten kelahiranipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadi aku setunggalkan kelahiranipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55. Wee malah cara kuno. Cara kuno, kuno banget menika. Inggih. Menawi turaipun siji utawi setunggal. Turaipun siji menika tegesipun pegat pati, tegese durung rampung le omah-omah salah siji tekaning pati, dadi rondo utawa duda. Oh ngaten. Inggih. Yen loro, loro menika jodho. Tegesipun anggenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodho. Jodho tegesipun dipun tetunggalaken dhateng pangawasane Dat Kamurweng Dat menawi telu. Telu menika wahyu. Wis jodho kedunungan wahyu, menggo ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rejekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel apa-apa mesti entek apa-apa mesti entek menika tiba papat bubu duno wonten dawuh nek tiba 5 sudah 5 sudah 5 kok tiba 5 nika pripun sudah 5 nika ora ana tiba 5 tibane ya entek 0 ndok tegese nek tiba 5 entek niku hitungannya pripun. Nek tiba 5 entek niku hitungannya rasa dijodhokke. Niku bakal entek-entekan. Li rabi ya ora kepeneran, jer padu wae, ora anak-anak bandane entek. Niku nek disuda-suda ora turah muni kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten hitungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngaten. Ah, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng ah kula. Kula niku namung takon, mboten sah ditakokke. Niku tiba loro seprapat. Loro seprapat. Nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon, lelakon sing kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedadipun tenggo mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati kados pundi mangke aturipun anak kula kula suwun bapa penemban durna miwasi nuwun mandura kedah nampi menapa kemawon ing kedah dados aturipun anak kula pun Asmarawati penemban sidhem jroning pasewakan wadogong tanpa sabawa kaprabhan dening sang Nalendratama mangu-mangu mangonengi lerwo sing duka cipta perbuti mandana raras ing ong dereng
ngantos paripus sami Balwacana. Nalika semanten kasaru geger jaba piyak ngarsa tangaping mriku sebarbon amuk apa to kang dadi darunane. Ora numancan ruh orang kang gajah medha saka Wandilan. Kejawi namung utusan saking negari Ngamarta. Nenggi abdi kinasih negari Ngamarta iki lho ora Petro Kanthong boleh kenging derajat-derajat dumrojok tanpa arpana karo cengak kang samya mulat. Mangrombreng para kawula kanca piyak piyana daya minggir jalu dalan jalu dalan jalu dalan. Trapsilaniro ngacemaken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika makawi apronto yen ngandika makawi apronto jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara ila dalan nganti kaget penggali yang sun durung nganti tutup pun ku nampa pengendikaning Sang Topo Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing Sila Bentar
mongko darang dak pas padak ke, dak tiling-tiling ke. Iki kok kaya tahu ngerti nadyan mongono gambar-gambar sing sok diumbul ke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang kaliman tabe tinebene iki lho deni dumawaing tawang towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Eh lha dalah jagat dewa Bathara. Wela. Disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Yo, Petruk rarjo sak praptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sela Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sela Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sela Bentar Petruk. Wah, lah nah ngaten anggen kula ketayalan kekalangan Maloyo persasat ngubengi jagat. Menika mboten sisih panggen kula ngabiyantara wonten sanipun menawi mboten klentu. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalindra ing Sela Bentar Prabu Asmaradewa. Hah, matur suwun, matur suwun. Eh. Sidane ya kecekel angger wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti do ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik, Petruk. Mboten apa-apa cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawa pemerintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan, kanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik, nek iso gawe tentrem para kawula mekasan mujudake kawula ingkang ayom ayom tentrem kanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Yo bener pancen mengkuno Petruk. Petruk kowe padha slamet sak praptamu Petruk. Lho menika kados wontenipun Begawan Durna. Heeh. Aku pepundhenmu ing Soka 5. Weh la wilujeng Mbah bekti kula punjuk. Tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Lho nggih. Karo sapa kowe? Diambak. Lho biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula ro Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh. Persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Oh ngono. Nggih. Ning ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya ya slamet wae kakangmu gareng ya slamet pangestunipun Penembahan Wilujeng. Prayogakno nggonmu lungguh. Nuni ke samun beton kirang prayogi perembahan. Ih, Petruk Kantong Bolong Kedua Rara Sosa Prap Tamu. Wah, nanti kan ini kau yang ini mesti sinuwun Manduro. Yo, aku bendaramu Manduro. Milu jeng beti kulo kunjuk sinuwun. Yo, tak tombo. Pengestuku tanpa nono. Kulo pun dinggo jimat paripin daya nono yang ngasan tursan. Pono kawan. Ono wigati opo dini jeneng siro ngabiantur nono yang ngarasan ingsun. Opo soko karep siro pribadi apa pancen diutus dening pundhenmu Pandhawa. Saderengipun kula matur keparang kula ngaturaken tebah siti sekul bidung telin rong klopo. Apun ento ambek bilih wonten lupat kula anggen kula mujiat rasa paduka sang nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her sing utusan kula menika para minulya ing ngatasé Petruk menika mung kemana kawan kok dipercaya karo para her para minulya niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parepatan agung. Dedreg Rembak mboten sanes kejawi namung badhe nglamar
putra putri negari yang silobentar atmajanipun Prabu Asmoro ingkang wangi Dewi Asmorowati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi mboten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negari silo bentar. Kula ya ming meneng mawon wing drajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darma Kusuma menika nuding kula Petruk teratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng sombo mrana-mrana golek ana negara silo bentar lamaran Dewi Asmorowati ngaten nika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumuntun budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti gone kok mangkat kula niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun. Sowan kula menika dipun utus punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra-putri wewangi Dewi Asmorowati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikersake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngaten. Sopo sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedreg mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmorowati. Nek Ndara Werkudara, Ndara Werkudara niku garwane wis telu. Wau ditari kali Sinun Prabu Darma Kusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Wah. Kesel ngoten niku. Saya. Terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kakang Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kulo selera menopo mboten. Raden Janaka ngendika ya nggih, ayo kan. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu ning Ndara Puntadewa. Apa kowe Truk wonten niku karo mesem? Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula meneh ah mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapekke karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmorowati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Ning badhe dawuh wonten juranging kabagyan. Lha saking menika gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke keparang onggale paduka sinipun Prabu Asmorodewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pamindhan nek mboten sebabe napa jalarane napa Ndara-ndara kula Pandhawa menika mesti kaning satriya. Sapa ta sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samu barange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun wengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinuh Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling piranganipun Pandhawa pepundhen kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dados pundi kula namung kantun nenggo paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nenggo sinuwun Prabu Asmorodewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu, ora to ya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan riki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni sinuwun Prabu Darma Kusuma piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten sinuwun Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Ilat kula melet teleler. Modar. Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Eh anu.
Apa bojo kula iki nek omong sembrono. Kula niku kula sembrono ya, omong tembu ngene kula. Sak karep kula. Iya Petruk, nggih. Lah nyuwun ngapunten. Bojo kula ya barbabaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Petruk, wonten dawuh. Kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewuhaya penggalihku. Jalaranipun kowe ngerti Sang Topo Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki? Iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngestina, putra Ngestina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkir yen sabar. Mangane sampeyan mengke kewirangan, kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mung derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi, terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken ke putra dhateng Begawan Durna, kula nuwun sewu lho sinuwun, kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine. Lah iya, mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. Sewu siji wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ing kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine, mang paringke kura. Dawuh kalih pinanganipun para Pandhawa salah setunggal. Niyan panjenengan menika maringke ing putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa dereng? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngestina. Nek jenenge aku wis ngerti. Ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Ini lho. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula ora rada maju ndak mireng kali sing do kawegan nggih. Iya. Apa? Lesmana ndamu sentir. Waduh cilaka iki. Rada majeng mulih nggih, rada mati. Iya. Rada kenter. Kenter. Pekok. Ampun seru-seru, pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti wah, mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten ngono mboten ngono. Nganggo rompi terusane parkir ngono prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora dikonco mesti ngebel kula. Petruk aku kancane nyuluh kodhok. Kula niku ya seneng mawon wong kula ngancani nyuluh kodhok niku ya dikeki dhuwit dinaiki brana picis. Lah kula niku wong ora dhuwit dikeki brana picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat kebrebeken kok meng dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok meng dipek karo wong kendir? Ya bener, brana picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi brana picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadan kekurangan derajat pangkat, kekurangan brana picis. Ning nek uripe seneng, uripe kepenak, tersenan tinresnanan sih sinian niku bakal uripe kepenak. Arepa ming sarwa cukup. Ning arepa kebyukan brana picis, derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek ming gerus teng ati. Lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugih terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyetel kok dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngenten nika kula niku ya sok melu soalnya.
Angge engko dinggo refreshing ning pisan pindho. Nglumpuk modho ka banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip. Stuca, duca, duca. Jare bojone. Ketok butel. Wonten iki wong nganti wis napa kaya nganti ku? Nanti ku panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng. Napa kaya nganti panjenengan rumangsa anak sampean bahagia? Mboten. Anak sampean malah kaya tiba teng jurange kasangsaran. Nek dipadak-padakke, nek ditanding-tandingke, ngedumek anak ratu, nanding-nandingke putra sampean dipenggalih sinuwun. Tinulane panjenengan mangke getun timba buri sego. Aduh. Walik lek ngomongke mong. Sego wis dadi jenang ora bakal kulit dadi sego meneh panjenengan getun ming tiba mburi ora iso nulungi anak sampean. Nek sampean maringi kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampean maringi teng Doro Lesmana wah sampun padha karo sampean wong tua sing nglebokke anak sampean teng neraka jahanam niku yakin niku. Kancok bleguduk. Suwau ge mbok sumala le sumaran teh awela, awela. Ah, manusmaning jajalanan Petro kantong bolong. Menungso ming bantor gedibal 27 wong elek nyelam lipat kowe iki ming kere. Kowe iki ming panakawane kok ucap mundur wili kaya grojokan nyerwetek kaya bethe sampun bapak tegalan. Apa mbok kira Begawan Turna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Turna ora ngerti apa sing tak kandhake? Mireng to, Mbah? Krungu areng apa? Kau nginyur ngapunten, ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sak penakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngestina, putu Lesmana Mandra Kumara, tok senggo Lesmana ki wong edan, tok senggo Lesmana ki wong kendir. Ha apa ora? Nun sewu. Lah apa ora? Lho, heeh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandake ning kene. Wong nyatane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok onceki elek Lesmana. Dimen anak Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangap-drangap tanpa aturan keparat kowe. Petro. Petro kan ngono. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Kowe iki wong tuwa apa bocah? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu omong nganggo aturan. Aja waton omong, ning ngomong nganggo waton. Sak penamu dhewe, kowe ngias karo Lesmana Mandra Kumara. Bala dewa iki dadi utusan ing Prabu Durna supaya mboyong Asmarawati, lha kok tak mentahke rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso ra tatanan. Gugu ngarepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeh kowe dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeh dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandra Kumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petruk kantong boleh desa ndandani bakardimu. Aku ora bakal wegah midono karo kowe. Mangriyen, mangriyen. Hop, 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 hop. Niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu, mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Loh, cangkeme. Loh, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya. Mumet sirah ku nek carane kaya ngene. Petro, nun. Karemu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diweneki sapa? Niku ora usah dadak sampean nesu-nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe ngelek-elek Lesmana Mandra Kumara. Nun sewu, kula ngemutaken sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten jurang ing kasangsaran. Neng nganti putrane menika diwengkut garwa dening Dara Lesmana Mandra Kumara padha karo sinuhun Prabu Asmaradewa menika mentala nyumurupi kesangsaraning atmajaning Dara Asmaradewa inggih menika pun Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu niki perkarane sinuhun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten ngelek-elek ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe, niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning rasane dhewe omongke ning kono-kono. Kula ngomongke niku mboten perkara
kula ngelek-elek karo sampeyan ning kula ngomongke kan Sinun Prabu Asmaradewa aja nganti Sinun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Pandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa aja nganti Sinun Prabu Asmaradewa niku menglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Ah, kok kian cangkem kowe? Sampeyan yo kok kian cangkem. Loh. Kowe ngunake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udu cangkem? Wong jenenge cangkeme kok dadak. Kowe sampean yo ngunake kula kok. Lho kowe meng batur, batur rak wujute. Ning tuwane tuwa Petro. Nek arep sopan santun ora sang ngunake cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur karo Petro, tuwa Petro karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petro berabad-abad urip teng alam donya. Ngunake cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggap aku rais wani ngunek ke cangkemmu apa ya? Amin cangkem pendito yang ngunek kok diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangkirin kulo mboten marai yuk. Niki sing marai. Nek kulo ke nanteng kulo ya anteng. Kulo ke nerem kulo ya nerem. Kulo ke sabar kulo ya sabar. Kulo ke ikhlas kulo ya ikhlas. Nek Petruk disecamah Petruk dianggap wong kleru kulo mau. Nyatane kowe kleru. Kleru ku nggon apa? Kowe ki ngelek-elek Lesmana. Bola bali di bulan bali ini kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Loh, kowe nantang karo Begawan Durna? Loh, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean ngunak-unake Petruk kuwi sekalian mawon tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem mulai. Iki anggap kok malangkrik iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kok kula malangkrik nyilih tangan sampean po? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ayo sampean ngejak napa? Kula Petro ning kene kaya ngene padhangane wani petengane apa meneh? Rupak wani jembar wani. Oh, ora sawao. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawao. Kondang blekuduk gembol semua lole semua ranti arep ngopo? Sampean arep jang apa? Yen ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu ngene, bapane wong neter kadidayan. Ayo, imbangno kekuatane ing Begawan Durna. Kowe iso ngalahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati, mboten teliki bapane wong neter kaya. Metu japa? Metu japa aja kesuwen. Ayo, Petro. Dadi malah kaya ngene kahanan sing dumadi pati nyatanipun mekaten krana sedaya menika awit kasulistyaning warni ingkang putra inggih menika pun Dewi Asmarawati bekasana karya hujat kang samya tumingal ndadosaken kathah para penglamar penglamar ingkang badhe kepengin amengku garwa ingkang putra terus aku kudu piye samangke Gusti kula ingkang sinuwun keparawanan teng dhateng ingkang putra inggih menika pun Gusti kula Dewi Asmarawati.
sakadhaing penglamar menika mugi katuraken dhateng ingkang putra tumunten sinten ingkang badhe kapilih dados guru lakinipun Gusti kula pun Dewi Asmarawati. Ngono ya, Te? Ih, kasinggan mekaten yo. Yen pancen kaya mengono bubar kang padha sebo. Jeneng ingsun arsa kundur medhatun. Prasto dapat tuku Gusti kula ing sinun parmadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik lan tatanen. Para kawula negara ing sila bentar aja nganti ingkang kasempyok ing aradan. Awit peperangan ingkang dumadi ya kuwi Begawan Durna kelawan Petruk Kanthong Bala. Menawi mbah duka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Kaya wis ora ana dawuh maneh Pati, nuwun ngestaken dawuh. Purna gati ning mananggilan. Sanata asuku dur kedaton jlok saking dampar kencana ki nampi gambaran gading kadherakan sangganing polban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking mandra tindak Nyosri Nararata. Lamun katinon saking mandra kaya tansah reruntungan tindak Nyosri Nararata wau. Ayo tak dereke mak tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati
ngawuso manjing mboten gubet sanggar sarup. Nono gandoko capro nalika semanten iki lho ora Petro kantong boleh kemlajar-mlajar saking garing. Kang bujong dening sangga para soko Kurawa. Yang kumoro sanggan yang perwadyo polo mandeko tolawan pindi ong ong mandeko tolawan pindi pok sur tambur yang suling pepanden talutak ong wera aku is batang sekong omah. Aku diutus sepundhenku Pandhawa mongko ana sambung rapete karo wong wedok. Kon lamar kon boyong Dewi Asmarawati supaya prapta ana ing negara Ngamarta, wah jan. Mongko Begawan Durna rawuh. Sinuwun Pandhura rawuh ya ngayunake Dewi Asmarawati. Neng nganti aku ming meneng wae ora ngrebut Dewi Asmarawati arep diboyong marang negara Ngastina. Baliku marang negara Ngamarta mesti nampa duka saka pepundhen-pundhen Pandhawa, eh. Kalah cacak menang cacak sinambi nyoba ketrimaning uripe Petruk kantong bolong mungsu Kurawa tak tandangane sinuwun Mandura maju eh ora bakal wedi ayo nek pancen kabeh nampa daing Begawan Durna kene adu arep karo Petruk kantong bolong legane atiku. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya ong ong runanggono magawe kelari rawang bang ong Doro Karto Marmo, yo Petruk. Aku sing tekan papan gini. Wonten menapa kok kula diyoyak karo Soto Kurawa? Petruk rasa ndadak tedeng aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Penembahan Durna sartaning Kakang Prabu Baladewa. Waktu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Nyingkirake pripun kersane? Kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul. Nek kula entuk keterangan babakan Dewi Asmarawati putranipun Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati kula nyuwun pangapunten. Kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Soto Kurawa. Mangke riyen, biyen ra wedi saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Soto Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa sampeyan do kewirangan aja nyalah karo Petruk. Ora minggat sing arep ing Karto Marmo kendharat dening tanganku. Monggo den kula ladosi ing merganing patimu panggawa tak ayoni Ndara Karto Marmo. Thank you.
Ganti Petro mundulo ojo gawe gegel tinimane kowe dilanjap dening kala kulawa kowe mundulo Petro aku ngeman karo kowe ngeman karo nyawamu gegel gelem mundul cilaka cilik lara gedhe tekaning pati. Salwangsul kula matur kali paman Sengguni nek mungsuh Petruk niku yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niku ibarate kaya dene timun mungsuh duren. Kurawa nadyan kathah namung wujud timun, namung Petruk setunggal wujude duren. Dipun glundungi mesti mboten kanten-kantenan kawontranipun. Kalah, kawon man kula nyemanggaken. Kula mboten saged menang kalian Petruk. Sepriko-sepriko kula menika gumun kadang nata kok kalah karo pono kawan karo wujute batur. Kula semanggaken man, satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Kowe anak pendhita ampuh ming mungsuh Petro kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggenipun badhe mestani, nyatanipun kula kawon, nyatanipun kula kalah.
dipun menapak-menapakno kalah ya kalah urusan dadak. Kula kakehan alasan malah dipaido adik kula malah loro. Piye dur? Lemuk. Remuk. Lemuk wis. Lekane ngeleke kali petluk, petluk kowe mundula, mumpung kowe dulung dilanjap dening kulawa. Kowe mengijen tanpa luwang. Nek nganti kowe engko mungco kulawa kowe kalah, petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning lha iso omong bres dadi bles. Wong genah iso omong bres kok. Wah ajal polo gantang gejloke lemah klekalke terus petruk mumbul dada kula didak kali petruk. Lha iso ambegan man kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lha terus piye? Pun kula nyemanggaken kula kalah wis wis. Lemuk pokoke awake man. Wih lah dar. Kurawa sapa sing arep maju nang pabaratan? Lho, sinipun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya arep dikapak. Kurawa. Sapa sing arep maju? Watak-watak. Citraksi. Gaman. Arep mungsu kurok Petruk po. Kupit Petruk kantong bolong. Ora gelem mundur saka negara sanus niki. Niki niki di man. Sila bentar. Sesila bentar. Ngayonake karo Asmara Asmara Semoyo. Asmarawati. Asmarawati. Bebareng mati tak wujuti. Maju oleh. Lu mukleg gandan le tak kula. Doro Citraksi dasar keporo nyoto Petro ngopo kowe Bali ora kula Bali kenapa kowe rasa ngayonake Asmarawati Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara mumula kowe kalah terus nek kula ora gelem ngalah kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho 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 ho. Oh. Pun mang pikir sampean omong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani isih akeh. Bener. Isih akeh, mongko bar libukan ora do kuntur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do medhek kabeh. Nek Citraksi mungsu Petro, niku mesti menang Petro. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, artine gelo. Citraksi kok menang karo Petro ki luwe-luwe mesti ngembet dalange, dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagol, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagol Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning tahun ngarep ora wayangan, sampean ning jero kotak nganti bosok. Ha, iya. Mula sampean rasa musuh kali kula dianggap bayi menang kula penonton puas sing nanggap puas sampean bali ora loro awake sesuk taune arep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh Citraksi pentas meneh betul bener toh bener pancen aku ora mikir tekan semono
pun sana iki bali mawon bangane kula kalah penonton sementen iki do ado-ado lho niki Ndara ado-ado niki mesake do getun atine Citraksa kok menang karo Petruk iki do bubar bali do karo gemremeng balange duan pekok ora ngerti wayang Citraksa kok menang karo Petruk do getun kabeh siji ora ditanggap meneh loro kucem asmane tanggapan saya tuduh saya sudah saya sudah saya sudah ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh wah lelah iya nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang Petruk pripun sesuke cake lenggah nggih aku tak balik oh rasido perang rak mbangane aku dadi wayang bosok ah luang mundur kalah neng tetep kabudayan eksis angge cocok tetep ngeremboko mm-mm. Neng nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak dora merti dusun bener mula aku tak bali wae neng tetep wayangan lancar lancar jaluk pamit lho. Piye Cit? Wah wayangan lancar. Piye? Wah wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Ku kula maju. Heeh. Ketemu kalau PP Petruk. Petruk kula tantang. Ha iya. PP Petruk, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petruk omong ngeten niku. Sapi. Sabar. Ndodoro Citraksi penonton ijik okeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petruk, kula kalah. Penonton sing do-ado-ado do numpak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho lho, gedene dadi perkara dianggap dalangnya orang ngerti lakon, dalangnya orang ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk? Gitu man? Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gede-gede ini mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kulo karo sampeyan bobo-bobosok ning kotak. Ora dinggo wayangan. Krikiti tikus. Mm-mm. Luwung kulo bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kowe ku wong Pangeran Pati Kadarnata kok goblokmu. Loh, man. Hmm. Dititi penggale. Mbangane kula ngamuk Petruk kalah, sesok sepi nyenyet ora ana pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan merti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem? Nganggur? Iya ya. Sisi sinden gelungane do didol. Heeh. Memergo ora ana wayang. Piyaga-piyaga ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ana mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilam setitik susu sebelangga. Ngawur nek gawe ukara wis sak penake dhewe iki napa ten nah iya wis ana mundur ana minggat ten lho ampun suman kula niku nggo golek benere kok lah iya nggih menapa mboten ha iya awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka sesuk taun arep Pak Ratno wayangan meneh merti dusun tetep jalan rasulan tetep jalan wayangan tetep eksis cacat. Hah. Mbetara kok. Ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Kula lara ati. Hah, wong kok dipringake becik ora kena. Wayangan tetep eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenak man. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudaro. Sengit tenan.
Rumah saku Kurawa sang 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Perang ole. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kantong Bolong Dur. Wah, ajar. Petruk ketibal 27. Wong elek nyolok meripat ming batur kok ah mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur, si. Dur, pun mboten mawon, Man. Wis tekan adoh wonge. Ming mungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika nggih. Maning jajalan atus kertanin bawono. Wah, iblis lanan Petruk Kantong bolong ketibal pitulukur mengalian nyolong meripat. Kue derajat yang batur waningnya semaran otomanturo Prabu Baladewa. Ece semaran otomanturo Prabu Baladewa. Hei, Petruk orang minggan kereta yang nenggoro Tantiopo. Wajib. Sing majurak dudu pegawan Durna ning Durna ngendelke sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Weh, Petruk Kantong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandang ana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dewe dinaing Petruk. Ayo, iki anake Semar, Prabu Petruk Kantong Bolong regane ngene. Maning jajalan atus kertane bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok ngregem jimat kowe wani ndelat wis abang barat. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa kowe, Tru? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki? Iki lah sampean niku sinten? Sampean sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepundhen Pandhawa lho, Ndara. Neng nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar pripun kabare Dewi Asmarawati. Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan, sampeyan ora ndhe wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kata-kata pengdianipun sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek sekelimah ngendianipun sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi engko jiman. Lho yen kono kowe wani karo Baladewa. Petro tutuk watu sirammu mutar kowe. Kowe nirake Baladewa. Sampeyan iku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana masalah terus. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waneng Pinto. Wasi Jolo-Jolo. Jajan orang bayar, utang orang nyaur. Dapurmu. Kowe pokoknya saya Bali. Kowe Bali. Nek kula mboten Bali, kowe wani karaku. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula Bali ditukani karo Pundhen Pandhawa. Luwung teng riku kula modar kula wujuti. Lho. Wani tenan karo Baladewa. Lah nyuwun pangapunten lho Den, sak gedhakan iku lho kok bangsa wani. Orang minggat juga orang maning Baladewa.
kuat nadai kiai nenggol aku meguru selawe tahun karo kowe Petruk mati dereng aku sabar gir sabar sabar Marwa sing sang manggiat kurdo kota kaping hiriko sang pinarwoso hiriko sang pinarwoso kula aturi sabar Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kalian kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jur nyatanipun panjenengan menika tasih sedherekipun para Pandhawa tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun Sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk. Menika mangke saged kula westani keriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedadipun rembak. Kula ingkang badhe dados rono supados sak mangke mboten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan. Sedaya badhe kula sami panjenengan ugi dayoh kula, Petruk ugi dayoh kula. Lan saparipun sinuwun Asmaradewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dateng anak kulo inggih menipun Asmarawati sarang anak kulo kulo dangusin dan ingin badi jatuh minungko dados jatuh keramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dateng calon guru lakinipun namung wonten rubo pepanggil syarat pinanganten putri lho syaratipun menawa syaratipun menapa sinuwun waton temanten kakung saged batang cangkriman ingin dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapting delahan Sinuwun Mandura Sri Bala Dewa Narpati Twinareswara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi Oh, jagat paisane ngubutura wayaptara jagat. Waduh. Dioji semban kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng andika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negaring Astina angombyong sowanipun pinanganten kagung. Supados saged ambatang cangkrimanipun ingkang putra putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta angombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke ingkang badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kala wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih ngatos-atos. Sembah kula katur santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Nggih, sinuwun mugi-mugi lebet ing karya. Sira bali marang Projeng Amarta sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa. Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh, nggih. Ya, ngono Petruk. Oh, nggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul dalan kula sampun pikantuk keterangan babakan ingkang putra putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik.
Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pono kawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadine negara ing sila bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati pono kawan Petruk, aja kaya bocah cilik. Kawuso ing nedeng lumampah nenggih Kelurah Petruk Kanthong Bolong riwosnya nampi sabdo tomo Narindra ing sila bentar sigra wangsul tumuju dhateng negari ing Ngamarta nalika semana nggih lumampah minggar go medhun jurang ingkang nari obor amung gebareng ludah kelawan tadhit kasambeting dalu nalika semanten papan cerak kinawi ado papan ado kinawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumelaring negaring tlatah sabrang wontenan Nalindra gagah pideksa gudhek wok simbar jojo lenggah madaning dampar sinebo sanggaring para wadyabala katinon saking Mandrawa lenggahing sangata nganti kaya perjurit Mandraguna
yakso kura rupa risedeng nalindro yakso lalaku kyo malwalyo ingkang gambira marang angise sing metu prabu kura mawali an lesos apragembo tetya terbalar so merek jurnaning lawan dwi Rorotro ing ya jagat Dewa Bathara ya bandaku ya dunyaku ya bondo bandaku dhewe ya dunya dunyaku dhewe nang-nang brul mbek miyong tergelung senguk wong wadon wong ayu wong manis wah ladal ora ana wong wadon ing keduga ngrubuhake bebeting jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget-banget nggonmu mbondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapanduk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka nalindra ing pulung gedah kencana Prabu Gendro Swarapati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong-doblong tampanono katresnanku tampanono rasa se tresnaning pun gagang yayi lung heh ketok iki kok sinuwun Prabu Gendro Swarapati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon sopo? Asmarawati. Kowe ngerti kuwi sopo? Blas. Ora ngerti. Ra. Wong ngendi kaya ngapa wujute anake sopo? Mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine. Nuwun sewu sinuwun. Sampun ngenten kula badhe wantun cumalena munggel pangandika wenjenengan nanging kula nuwun sewu. Ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi tagok kali Bilung miyah Rekyana Patih. Ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sebab menapa dene paduka paring dawuh mekaten. Wah ladal. Wah. Ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara. Jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sulistya ing warna mula barang kowe munjo atur kersaning pun kakang biyo biyo waduh waduh lego lego penggaling pun kakang himbane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang terawangan atiku wah cahayu mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa puluh gedhak kancane kepadha sowan ning negara ayo ndak kanthi manjing pagulingan
Laden ana brantaning pun Kakang. Ora usah dadak duwe rasa tida-tida Kang dadi atimu kowe njaluk apa. Watun ora nyuwun tumuruning rembulan mesti bakal tak pinangkani. Apa kowe njaluk nganggo nyamping Mas Ginepeng njaluk nganggo suweng ingkang gedhene sakurungan jago. Matura. Matura marang Prabu Gendro Suwarapati. Waton kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendro Suwarapati, panjalukmu mesti bakal tak pinangkani. Panjalukmu bakal tak pinangkani. Waduh. Piye, Long? Ai sembuh nek kaya ngene iki sangel. Wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi, ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut. Waduh. Stadium Mandala Kerida. Nendang gundulmu kuwi, Gak. Ora emosi tolong kowe iki. Tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese. Ngono. Kimcil kepolen. Ah iya. Iya bener. Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindakke. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke mboten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ing abdi pun tagok. Sinuwun Gendro Suwarapati menika ingkang abdi pun tagok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwaji. Diwaji kula atur yemut menika ingkang abdi pun tagok, menika ingkang abdi pun bila. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken ning tetep kula aturi umut sinuwun. Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Iya, tohok. Wonten dawuh. Wis suwe ngonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sak menika jam sedasa. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kalian setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdi pun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipunbadhipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Kenapa ora ngelikke marang aku? Kenapa ora ngelikke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong ya ta Kak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sampunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung tokok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwaku. Nggih. Durung nganti klakon aku dhawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabto Ari kelungguhan niki. Nggonku ngimpi wancine anggoro kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati, suwening suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngledo, bebeda marang pikiranku. Bebeda karo paningalku ngosak asik karo batinku, Gok. Terus mulo niatku ora bakal kendu. Gok, wonten dawuh, kowe batur ingkang wis wareg mangan gempalaning jagat legi asin ing kahanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara sila bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Mengko mundak ngabar-abari apa sing tak gayuh. Nggih. Manjing wong kampungku tuduhna papan dening ing sela bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi mboten dipun parengaken, arep tak colong. Nuwun sewu, menika pakarti nesta. Nesta manggih utama.
Liripun panjenengan paring dawuh nista mangke utama. Nistaku aku nyalang wong wedok nanging nyolong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamuten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun nderek, mirung aja kare mampan nang kampungku, ngambah ndir kantor gok swawi sinuwun kula dherekaken yo. Langaning kalanggiwana gelar pandan muncara tenon lir kekonang sorong sorot etan badang koko Prabu sasampunipun kula utusan kelawan Petruk dinten sak mangke Petruk sampun ketingal sowan menapa mboten langkung prayogi menawi tumuli Petruk katimbalan kados pundi manggih kabur kawusananipun anggenipun kula utus wonten negaring sila bentar Koko Prabu Yayi menika langkung prayogi tumuntun sak mangke Petruk katimbalana kados pundi
kabul kausananipun anggenipun diutus wonten Garing Sila bentar. Kono kawan Petro wonten dawuh sinuwun. Moro gage matur ingkang prasaja kepiye mungguh kahananira nggonira prapta ning negara Sila bentar sowan sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nadyan kanthi tambu-tambu kula sampun pikantuk kabar lan sampun pikantuk papan dunungipun lenggahipun sinuwun Prabu Asmara Dewa panjenengan saestu mapan wonten Garing Sila bentar sinuwun. Iya, sak banjure kepiye? Para madyawasana sampun laturaken tinampi dening sinuwun Prabu Asmara Dewa. Nalika semanten sareng kalian swanipun Begawan Durna ingkang nglamar Dewi Asmarawati badhe kadhaupaken kalian Ndara Lesmana Mandrakumara ngantos dados geger. Ewadene nalika semanten dipun sampe dening sinuwun Prabu Asmara Dewa kacarios temanten kakung badhe saged mengku garwa Dewi Asmarawati waton saged ambatang cangkrimanipun Dewi Asmarawati. Mila atur kula nersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma mugi dados penggalian sinten ingkang badhe kadhapuk minangka dados pinanganten kakung tumunten kadhawuhan sowan wonten negari ing Sila bentar sinuwun. Koko Prabu menggah saking pemanggih paduka sinten ingkang pantes sak mangke kedah daup kalian pun Dewi Asmarawati saking negaring Sila bentar. Yayi menawi Werkudara kula kinten mboten badhe kelampahan menapa malih Arjuna. Namung peranganipun para Pandhawa menika nuwun sewu ing tasih legan menika namung pun Sedewa. Mila dinten sak mangke kula kandhangu dhateng rayipun Sedewa. Sedewa kula wonten maring dawuh Prabu maju yayi ana dawuh saka panjenengan ulun Dimas kadhangipun Kakang Sedewa. Miat langening kalangguan aglar pandan moncar gumolo ing rembug kabeh kadang-kadangmu wong atuamu kadangmu werdo panjenengan ingsun Werkudara apa dene Arjuna nemtokake lamun sira yayi ingkang kudu mengku garwa kelawan Dewi Asmarawati putri saka negara ing Sila bentar yayi. Sedewa ora mung para Pandhawa nanging tumrapun kakang kaya Syadi ingkang pantes mengku garwa Dewi Asmarawati lan sumurupa iki ora mung mligi nempokake rasamu kan rasaning Asmarawati sarta jodho daupake kowe kalau Asmarawati nanging ingkang luwih wigati yayi satemene ana wahyu ingkang cumondhok ana ing angganing Dewi Asmarawati mula Pandhawa adreng nggone kepengin isa mboyong marang Dewi Asmarawati. Wah Sedewa ojo selak ojo kumbi lakonono dawing kadang-kadangmu ternyata niki ganti ning wong tuamu yen to nganti kowe nyelak ya apa sing dadi dawing kadang-kadangmu ora ana gunane nggonmu ngabekti marang para Pandhawa ora ana gunane nggonmu tansah dikula wentah dening kadang-kadangmu tuwa yen kowe duwe karepe Werkudara Janaka apa dene barep kakangku. Wah kowe ngerti Werkudara yen nesu kudu kepiye. Sedewa aja nganti dadi perkara mara gagi lakonana yayi kadangipun kakang yayi Sedewa. Nyuwun mapunten. Sawu-sawu karapatanipun ingkang rayi tadah wadana Prabu. Menawi paduka ndangu tuwin dawuh babakan perkawis menika kula nyuwun mangapunten. Sepisan malih kula nyuwun mangapunten kula dereng saged nglampahi. Jernyatanipun kula dereng sambung kanipun Asmarawati menapa inggih wonten jamak limrepe ngatasipun tresna kok pineksa menika mboten badhe kelampah. Mila sampun ngantos kula dinukanan saha sampun ngantos kula pinatrapan pidendan ingkang awrat krana kula mboten saged ngestu padha dhateng dhawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Sedewa iki wis gumolong ing rembug aja nganti gawe sengkel atining kadang-kadangmu tuwa. Sedewa lakonana
Lakono iki dadi srana para Pandhawa entuk kanugrahan. Wah, ngandel ora. Pancen bocah wangkal. Wah, ora nyono babar pisan lha kok dadi wegah. Nglakoni sing didhawuhi kadang-kadang mutuwo Setyo. Ora ana gunane kowe ndedeple nang negara Ngamarta. Yen kowe ora sago kena-kena wae ning kowe kudu minggat saka negara Ngamarta. Werkudara, iya. Nek ndukani adimu kok mesti nganggo ngono iki apa to? Nek ora kon minggat ngopo? Wong nyatane ya iso dirembug. Ning si adimu di kaprawasa marang mubal babaling kanepson wekasan tanpa petung adimu tok tundung dhewe. Wah, mangkel. Bocah kandhani ngeyel. Urung ora goleke gawean pun Kakang to Yayi kowe iki. Tian Gatot Kaca Dinon Mapakarga Suta Tekapira Kresna Parta Maneger Sakti Nira Gatot Kaca wonten timbaran kaget kowe tak awe nggih nedhengipun mapan wonten ing ngawang-awang sumerep dhateng pengawinipun Kanjeng Wuh Indrawati nggir iki mau panggihan jroning negara Ngamarta ngrembug gone bakal mboyong marang Dewi Asmarawati. Mongko pamanmu Bumira tawu. Ya kuwi Sedewati nuding kudu garwa kalawan Asmarawati sebab Asmarawati kuwi dudu wong wadon sembarangan nanging gembol kanugrahan. Lho iki. Nanging pamanmu ora gelem. Tak jaluk gawemu ya karo kaca barengipun. Pamanmu yaen cegaten dalan. Yen wis ketemu kowe matura. Yen to ingkang batang cangkrimane Asmarawati kuwi Sedewa ning sing daup kowe. Estu napa? Kose. Aja kesusu kok njur estu. Kuwi meng samudana. Mengko yen cangkrimane Asmarawati wis kebatang dening Sedewa, ora-orane Asmarawati gelem ngladeni wong liya, mesti ngoyak pamanmu. Lho iki ngestakake dawuh. Wis ngerti to, Ki? Sawun. Kun sing langit kelap-lap katon lerkin sanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur paman kula nyuwun pamapunten kula ingkang nganyandhetin taipun paman Gatot Kaca nggih kowe arep ngopo kowe arep ngopo apa kowe diutus dening pundhenmu Pandhawa supaya nyegat lakuning Sedewa tumuli kowe ngrudha peksa karo aku mbok boyong marang Bali marang negara Ngamarta. Aku ora sudi. Aku mah. Aku ora gelem daup. Yen aku tekan negara Ngamarta mesti bakal dipeksa dening para pundhen Pandhawa. Kudu daup karo Asmarawati kentepung wae ora kok nglakoni bebrayan iki terus dasare apa? Kowe kudune iso mikir karo kaca. Nyuwun pamapunten. Sampun ngantos duka rupiyen kalian kula. Menika wau Kanjeng Prabu Ndrawati manggih ingkang putra pun Gatot Kaca. Lho.
Kok Prabu nemoni anak lanang kasinggihan dawe Kok Prabu Kanjeng Prabu paring dawuh Gatut Kaca gandeng pamanmu Sedewa ora gelem rabi mula kowe sing kudu dawuh kowe ora guyon lho kowe ora guyon kowe aja ngapusi wong tuwa mboten saestu tenan iya saestu lah wis yen pancen kowe sing kudu rabi kono mangkato ning negara sira bentar nyuwun pamunten namung kula mboten saged batang cangkringanipun Asmarawati menapa Kanjeng Paman kersa mbantu kalian kula aku kudu mbantu apa panjenengan ingkang batang kula ingkang rabi lho ngono to iya ning iki ora dolanan to nggih mboten Petruk saksinipun bener apa ora Petruk ora anu bener nyuwun ngapunten nyuwun ngapunten makler kok ngerti-ngerti terus didangu ora nek pancen tenan tak batange cangkrimane nanging sing rabi kowe lho nggih iki tenan lho iki saestu ayo tutup nang pun paman monggo kula dherekaken paman sesumbar lindu bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketup nang nang brul mbek meong tergelung senguk wong ayu ayune dipek dhewe biyo biyo wong wadon kok kaya ngono wujudane iso gawe gawe rongeh penggaling Raden Lesmana Mandra Kawara minujeng rawuhipun Raden. Slamet niring sambi kala. Unten menapa dene paduka Raden rawuh wonten ing Taman Negari ing Sela Bentar Asmarawati wonten dawuh. Jarene kowe duwe cangkriman. Apa mbok anggap Lesmana ki wong bodho, apa mbok anggap aku ki wong Bento aku anak ratu ngelmu kawruhku wis kebak kowe arep gawe cangkriman apa Pak boleh tos tapak kebo sikile 100 lenggok sunder malinge menggok asune nyander lek lu telek nang alu lek lit telek didulit ayo kowe arep gawe cangkriman apa sanes menika Raden kula namung betah mangertosi ingkang winastan sandanganing raga miwah sandanganing jiwa menika menapa wo dos pundi sandanganing raga iki ya batik karo kathok sing larang nganggo gelang, nganggo kalung, sarwa mas inten mutiara kuwi sandangane raga. Wong sing sandangane apik, penganggone sarwa becik, kuwi mesti kajen keringan kuwi sandangane raga. Yen sandangane jiwa kuwi ya kuwi apa ya? Ah, wis ngono ngawur wae Lesmana, ngawur wae engko ra mbok menawa bener. Aku mbiyen tak awur ya bijine 6 ya nyatane ya munggah. Wis diawur wae diawur. Sandanganing jiwa kuwi wujud kapinteran.
lan katekunan gone madhek minangka titahing Gusti ngono ya meng kaya ngono wis meng kuwi bener apa salah Asmarawati mboten wonten ingkang cocok kalian menapa ingkang kula kajengaken Raden Edan. Lah terus inggih kados menapa ing sampun dados sayembara sinten ingkang mboten saged mbatang cangkriman kula tetep mboten badhe saged mboyong dhateng jasad kula Edan yang pripun niki Asmarawati mboten purun dipun boyong tegese kula kalih sampeyan mundur teratur wangsul teng negara Ngastina gagal meneh pencangkanipun menapa ya mati kula. Oh sing sabar ya putu. Ya bolo Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring soto Kurawa ing apa iki ngaran Asmarawati kasinggihan mekaten Raden panjenengan sinten aku Raden Sedewa ingkang wingking aku Gatutkaca wonten menapa dene rawuh wonten ing Taman Negari ing Sila Bentar ujare ngutusanku jare putri saka negara ing Sila Bentaran majaning Prabu Asmaradewa nganakake sayembara cangkriman sapa ingkang iso mbatang cangkriman bakal mengku garwa kelawan sliramu ngono to kasinggihan mekaten la iki ngene aku ku duwe anak lanang jenenge Gatutkaca ya sing nang mburi ku iki mongko iki durung lakoni daup tegese kepengin daup silane ngakrama. Mula dina samengko aku njaluk karo Dewi Asmarawati keparenga paring cangkriman karo aku mengko aku ingkang batang ning nuwun sewu nek iso kebatang sing rabi dudu aku lajeng sinten Gatutkaca piye sarujuk apa ora nggih namung kula kantun derek waton panjenengan saged batang cangkriman kula mara cangkrimanmu apa sandangan raga lan sandangan jiwa menika werdinipun menapa yen peneraja mingger yang kepengkok aja minggo inggih ngestaken dawuh siji sandangan raga kuwi dudu brana picis dudu busana wastra bludru sinesotya babar pisan dudu sandanganing raga iku solah bawa tingkah laku tindak tanduk munamuni saben dina iku sandanganing raga kabeh mau kena kinarya gesang ana ing alam dunya kuwi sandangane raga bener apa ora aduh Raden cumeplong raos sing manah kula dene menapa ing kula kajengaken jumbo kalian pangandika waduka jagat dewa batara Gatutkaca wonten dawuh wis ana trontong-trontong pepadhang kowe mengku Asmarawati matur sebaru selak mboten kiat kula ora kuat ngopo nyawang biayi putri kok ayune kaya ngono sing sabar ming kurang siji tak batange cangkrimane nggih dipun rat dipun sesekaken mawon iya kusike to ingkang angka loro sandanganing jiwa sandanganing jiwa menika menapa sandangan jiwa iku cipta rasa budi lan karsa cipta iku kang nimbang samubarang rasa iku kang ana nimbang samu barang budi kang ngremake samu barang karso kang nindakake samu barang yaiku kang nindakake sandanganing jiwa bener apa salah? Coba ingkang salajengipun katresnan menika wonten pinten ana loro menapa kemawon katresnan mirunggan lan katresnan sejati katresnan mirunggan menika menapa wong sing duweni rasa tresna nanging tresnane ora sejati tegese ora lahir batin mung milik karo sing diduweni
upama sing lanang kuwi tresna karo sing wedok, milik karo bandaning sing wedok, semono uga kosok baline sing wedok tresna karo sing lanang mergo milik marang bandaning sing lanang kuwi katresnan mirunggan, ora lahir batin. Lajeng katresnan sejati menika ora ana ingkang ngungkuli katresnan ing ibu kelawan anak, kuwi katresnan sejati. Dituku nganggo apa wae ora bakal iso, dijoli nganggo apa wae ora bakal iso. Asmarawati Raden, Raden matur sembah nuwun Raden. Kose bareng wis tak batang kok kowe nyedak karo aku. Wangune kowe arep ngerangkul lungayaku. Ngarep awakku ora iskondo karo kowe to. Sing batang aku ning sing Rabi Gatotkaca. Mboten. Kula mboten saged badhe nglampahi menawi kedah Rabi kalian Raden Gatotkaca. Tuwin nglanggati Raden Gatotkaca jringking saged batang panjenengan rabine ya karo sing batang cangkriman. Kose ning mau aku ra wis kandha karo kowe. Sumangga anggenipun badhe paring dawuh ning kula tetep kedah kalian panjenengan. Kose kula Gatotkaca, ger, wis tak batangke, kowe rak ulah edan malah lunga bocah iki. Ah, mati aku. Raden, Raden panjenengan. Wong edan we. Mundur menopo. Jarene kowe sing arep rabi kok kowe lunga iki apa? Kula menika ngawasaken dhateng pun Asmarawati menika mboten kiyat. Biayo ayune kaya ngono trimah medal Jawi. Kowe tak kandhani to, wis iso tak batang cangkrimane. Mrene iki saestu. Wis. Ning Asmarawati ngoyak-oyak karo aku. Lho, sing rabi kedahipun kula. Lah iya aku tak ndelik iki Asmarawati tandang ngono-ngono aku ora iso karo kota. Raden, ono wo. Panjenengan Raden Gatotkaca. Iya. Kula kedah madosi Raden Sedewa. Kanjeng Paman ora bakal kersa dhaup karo kowe. Sing rabi aku dudu Kanjeng Paman. Kula mboten saged nglampahi. Ora iso nglakoni sebab e apa? Krama kula mboten tresna kaliyan panjenengan nanging kula tresna kaliyan Raden Sedewa. Kowe tresna tenan. Saestu. Lahir batin. Lahir batos. Yen Kanjeng Paman sedo. Kula nderek peja. Yen Kanjeng Paman nandang rugo tegese lara. Kula badhe nderek sakit. Tresna kula lahir batin wonten pundi Raden Sedewa? Neng kono, oyakan kono. Petruk aku tulungono, Petruk aku tulungono. Sabar. Enten apa? Aku doya-oya Asmarawati, Petruk. Lah mergane napa? Mboten niku penak lho mengkari geleme kok. Emoh, aku ora iso nglakoni. Ayah. Ora ya suwe-suwe iso. Petruk aja tak bub. Ya aduh, ora sak gegem nek jabut iki kok. Njur sak gegem ora. Panjenengan gila kali Dewi Asmarawati. Aku gila, Petruk, lenggah mriki. Ndelik teng mburi kula. Iya. Ngoyak tenan Petruk. Umpama edok niku nek pun seneng wonten niku. Ngoyak terus pokoke ora pati Petruk ora rungkut cekel. Iya, aku tutup ana Petruk. Nggih, nggih. Pun mboten sak kuwatir. Ora kuwatir ning aku tulung ana lho Petruk. Omong ana nek Sedewa ora ana. Nggih, pun siap-siap. Menika sinten? Aku Raden Gatotkaca. Mbuh Raja Turan. Kula Petruk. Petruk nate sowan Kang Rama.
Raden Setiwa wonten pundi Kira Petruk? Lah kula mboten ngertos. Panjenengan kok ngoyak Raden Setiwa kaya babon kok ngoyak jago ora wangun. Ya ben wong tresna kok ora peduli wangun apa ora sing mikuwi gati aku ngoyak pokoke. Walah. Tresna tenan, tresna tenan. Tru? Hmm. Golek bojomu. Apa? Kana-kana. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah wedan Petruk malah lunga iki lho. Mati aku kok ger tulung ana pamanmu ger. Aku tulung ana Gatukaca kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dhaup karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatukaca, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kula ajeng lenggah wonten ing Kancing Gelung kula, paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, ora sang ngoyak-ngoyak. Aku ngelingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Setiwa. Tetep kula badhe madosi Raden Setiwa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Setiwa. Kula badhe tetep nderek Raden Setiwa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mecahi dhateng kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatukaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Setiwa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Setiwa sare madaning Kancing Gelungipun Raden Gatukaca sigra nututi sare. Kepareng ing jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dhaupe renteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye meneh mung jeneng wong doyak-oyak kene ora pasrah. Ya ora ngono, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petro. Nun. Gunamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Moke, oke. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngene kagol penggali Malang Rekoso lho. Ngene sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-nguyak meneh sampeyan kali kula dadak mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petruk. Nggih. Pun mantep. Wis, Petruk. Syukur. Watuk kok di kelirke. Ora apa-apa, mulo watuk tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, ngono kawan. Nggih.
Gatut Kaca ngaturke panuwun yo Gatut Kaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatut Kaca. Wis diwengku garwa karo satriya bagus branyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Utuh! Gato-gato! Gato-gato! Bibimu ilang Gato-gato! Garwaku Dewi Asmarawati ilang! Menyangan di Garu Kaca golek ana Garu Kaca tulung ana aku lenggah prayogi paman. Guna aku balik ora bakal balike. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Aduh. Wong murup sak tebok dadane Gatukaca wis apa Prabu Gendro Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah mati dening aku. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka sela bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadahi niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumira tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Dara aku paten ana. Aku isin ora iso ngrabek Lesmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukalima. Kula mboten ngertos. Panjenengan kok nguyak ora Den Sedewa kaya babon kok nguyak jago ora wangun. Ya ben wong tresna kok iso ora peduli wangun apa ora sing mikut gati aku nguyak pokoke. Wala. Tresno tenan, tresno tenan. Tru. Hmm. Golek bojomu. Apa? Kala-kala. Yo. Ana apa yo? Kuwi lah edan Petro malah lunga iki lho.
Gatuk kocok kowe aja gawe wirang. Kowe aja gawe wirang. Aku wis wegah dawuh karo Asmarawati, aku ditunda lunga saka negara Ngamarta nek aku bali. Aku gandeng renteng-renteng karo Asmarawati apa ora wirang bebarang. Aku delikno Gatuk kocok, aku golekno papan sing primpen. Paman kula simpen wonten Kancing Gelung kula. Kancing Gelungmu? Iya, kula dilenggah wonten ing Kancing Gelung kula, paman. Asmarawati. Kula wonten dawuh Raden, ora sanguyah-uyah. Aku ngilingke karo kowe. Kula mboten peduli. Mboten badhe leren menawi tresna kula dereng tinampi dening Raden Sedewa. Tetep kula badhe madosi Raden Sedewa. Kowe iki wong wadon apa ora isin? Kula sampun mboten gadhahi raos isin. Menawi nuruti dhateng katresnan kula nyatanipun ingkang saged batang cangkrimanipun Raden Sedewa. Kula badhe tetep nderek Raden Sedewa. Ora manut karo aku mentolo karo kowe. Menawi badhe mejahi dhateng kula semanggaaken. Iki marganing patimu. Sinandhak dening Sang Gatotkaca. Nalika semanten sigra den lebetaken wonten ing Kancing Gelung. Raden Sedewa ingkang wis rumiyin kalebetaken wonten ing Kancing Gelung krana mlajar-mlajar tebih karaos sayah. Mila katingal sare kepati madyaning Kancing Gelung. Dewi Asmarawati mulat Raden Sedewa sare madyaning Kancing Gelung pun Raden Garukaca sigra nututi sare. Keparenging jawata kekalih nglilir saking anggenipun sare. Wis kepareng dadi jodho dawuh perenteng-renteng karo runtungan mandhap saking Kancing Gelung ing Sang Tetuka. Mandap saking Kancing Gelung sampun kekanten Anasta kalian Dewi Asmarawati. Lah ya wis piye menah wong jeneng wong doyak-uyak kene ora pasrah. Ya ora ngono, ya wong nyatane ya wis jodho kabeh. Petruk. Nun. Nggonamu eneng ora? Napa? Wong lanang sing maune wegah ning sidane gelem. Wegah, wegah. Klebu kula barang niku. Ana panunggalane. Ana. Jebul kene ya ana. Sampeyan niku nyemoni niki. Ora sasuk wonten niku mbok ajenge ngono nek kagol penggali malah ngrekoso lho. Ngono sing kakung moh meneh sing wedok nguyak-uyak meneh sampeyan kali kula dodok mlayu-mlayu ngalor ngidul. Iya, Petruk. Nggih. Pun mantep. Wis, Petruk. Syukur. Watu kok di kelirke. Ora apa-apa, mulo watu tenan kok ya. Syukur nek pun madhep mantep. Iya, Petruk, nggih pun nyatane ngendikane Sundarawati Dewi Asmarawati menika mbeta kanugrahan. Ya muga-muga iso ditampa dening Ndara Pandhawa. Iya, mono kawan. Nggih. Gatotkaca ngaturke panuwun ya, Gatotkaca. Sami-sami mboten dados menapa. Mugi-mugi Kanjeng Paman ugi atut runtut anggenipun mangun Bali Wisma tuwin bebrayan kalian Kanjeng Bibi Asmarawati. Muga-muga mengkono Gatotkaca. Wah. Wis
Gusti Wengku garwa karo satriya bagus beranyak pasemone. Aja lok kelangan lak colong Dewi Asmarawati. Hei! Kutuh! Kutuh! Gatot Kaca. Bibimu ilang Gatot Kaca. Garwaku Dewi Asmarawati ilang. Menyang endi Garwa Kaca? Golek ana Garwa Kaca tulung ana aku. Lenggah Prayogi, Paman. Guna aku balik no, ora bakal lah balik ke. Aku tresno karo kowe. Kowe kudu dadi bojoku Asmarawati. Waduh. Wong murup sak tebo dadane Gatukaca sapa Prabu Gendro Swarawati. Jaluk Asmarawati gimerdasmu. Wah, mati dene aku. Padha surak mawurahan manengker gumuruh. Pandhawa kelakon mboyong putri saka Sela Bentar. Kasinggan mekaten kok Prabu. Mboten badhe nggadah niat menapa-menapa kejawen namung ngalap. Wahyu ingkang kinandhut dening Dewi Asmarawati. Yo, Yai Kresna. Sapa sing dadi jatuh kramane? Winengku kadang paduka ing bumira tawu pun sedewa. Yo, pun ngakang melu mangayu bagya Yai. Dara aku paten ana. Aku wisin ora iso ngrabek Resmana Mandra Kumara. Undur menyang Sukolimo. Oh.